Ya aku ngomong iki. Ora, lah ya men kas kan ngono kuwi mestian. Cara tongkokan kan kesenggol lumrah ngono lho Pak. Kok nesu ngono lho maksud kuwi. Ya mbok ngono nesine apa iki ya gak paham kene iki ngono. Lah kok yo roh lek nek kresek barang yo gonto ngono maksud kuwi. Kresek mek omong tok aku gak tak blongsong ngono. Kreseke yo ora enek. Ora enek mek omong tok aku ki ngono. Mane kuwi. Tak pikir lek roh langsung. Mek omong tok aku ki ngono. Nek kantor polisi yo ora ditekokne. Ya kuwi. Pokoknya masalah tawur. Oh, aku ora malah tawur. Ya. Pikir ngene balik ah Kowe iki marahi sing mbok gugu omongane Toge lho, Boh. Lek Toge pancen ditekoni mangga kreseke sak pira. Aku dhewe kuwi mek omongan tok ge. Aku kan muni ngono to. Mangga. Kuwi nek ora kresek abang ora sedeng lho Kang ngono. Mek omongan tok ora sampe blongsong ngono gak. Lah kuwi lho. aku paham. Kowe melok rungokno ge engko tek Kang Krim mulih